Nggih mboten harus saya, tapi nggih dilalah jadi tenan aku beneran. Yang namanya sinden itu tuh juga ada masanya Mas. Jadi nanti juga muncul lagi yang muda-muda, nanti bisa meneruskan jadi dari generasi ke generasi. Saya nanti juga apa udah jadi penulis, mamanya apa dadi dosen, langkung muncul meneh adik-adik iki dadi bintang. Ngaten to, gentian. Dadi ra kudu aku. Kok sik upama kowe dadi penulis, dadi dadi apa neh? Dosen. Terus upama kowe tak jadikan yang kedua piye? Idi. Kose to. Kose to. Aja salah tampa sik. Idi. Kose aja salah tampa sik. Kok dadi sing kedua? Maksud saya langsung keselah Mbak Di. Yang kedua di kartu keluarga saya, ngono lho. Aja beda keyakinan awak dhewe. Iya, aku ngayal gelem kowe ngayal apa to? Yakin. Aku ra yakin karo awakmu. Langsung jumanglo Suri bali malan langsung jumanglo pada karma kumdo lumantan bisa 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 top top jebule saya bengi marang saya akeh pamundutan kok. Wah, langgih ngaten niku. Niki mumpung kepanggih. Mergo saka kapange kangene kali jenengan. Kapange? Kapang kangen. Ya. Saka kangene kali jenengan iki padha ngesake lagu. Nggih. Nggih. Napa wonten pamundutan napa macange? Wonten pamundutan napa niku wong? Sambung Wanci Dalu. Sambung Wanci Dalu. Nggih. Ngangge bawa. Nggih. Kira-kira saya 10 lagu meneh. Aja. Lah lakonku ra tutuk iki, Gong. Tekan esuk. Menika saking kanan jalan menika wonten rombongan saking Petung. Saking Petung nggih, siap. Menika Mbak Bulu, Petung. Mbak Bulu. Abulu, makasih yang di sana juga masih setia, banyak yang menemani. Nggih, dari Lomikis Kabupaten Pasir juga rawuh, Mbak. Matur suwun rawuhipun, jauh-jauh merapat di Bangun Mulya. Nggih niki mbek aku lho, wah, aku. Dari jauh apa? Pundi Jawane pundi? Etane Jogja saking Solo. Weh. Sukoharjo. Nggih niki komplit Jawane macem-macem. Nggih. Nika Mas Meduk CS, Nyili CS mriki nggih ngersake lagu. Oh, siap. Mas Togok CS. Oke. Napa dulu nih? Nggih mapak sinden. Menika napa niku? Sambung Wanci Dalu. Sambung Wanci Dalu. Langsung celok aja apa? Dikesaki bawa kok, Mbak? Weh, dari bawah. Nggih. Wah, kadung tresna yorong. Pun gak dilupakke napa lise nggih. Kadung tresna niku nek cara Solo niku sakniki gangsal atus, Pak. Enggak dewe. Mbak Elisa, terus nanti ada Durpres dari mana, Mbak? Dari Sabita. Nah itu apa namanya bumbu dapur sama untuk premix untuk bikin bakso. Oh gitu. Ya kan aku jadi brand ambasadornya Sabita. Nah nanti biasanya ikutan kalau saya ikut wayang gitu, nanti nitip terus sama kasih pertanyaan buat acara, terutama kalau acara bersih desa atau acara ulang tahun desa. Nanti yang bisa jawab pertanyaan tentang wayang, napa tentang bumbu niku saged dapat uang 100.000. Untuk berapa orang, Mbak? 10 orang. Nanti gara-gara dikasih. Gara-gara ya, yang masih bertahan ya. Nggih. Mangga bawa Sambung Wanci Dalu. Lali-lali senadyan to suling mak prasetyanku tan kinggang sa
ngetake Mbak Elisa. Apa? Nuwun sewu ada pertanyaan pribadi dereng kromo nggih, Mbak? Dereng. Belum menikah. Belum. Nah, sekarang upomo lho iki. Upomo apa? Upomo kowe iki wis rabi. Upomo sliramu Sekar Melati. Ora kuwi lagu. Upomo kowe wis rabi. Terus ku nek ngundang bojomu apa? Aku ngundang bojomu. Pengenmu nek upomo kowe mencintai seseorang ngono lho. Nek wis lakon ya? rabi kowe ngundang bojomu apa? Ayah apa? Mah. Apa? Bebek. Mah tukang neleng. Apa? Tukang nelek sih. Apa pengenmu? Apa ya? Nggih kan emas gitu Mas. kan. Iya, Dek. Mak ora. Bulane jegloke aku ora. Wong pengen to ceritane ket mau. Malam ini Elisa punya saya. Jalane kaya ingin-ingin terus. Mangga. Gandaking panggrahita angel nggonku Mbak Elisa menika kejaba sinden nggih dalang, ora hebat. Dalang putri, dalang ampuh. Ya ora pati yo, ampuh lah, setetek-setetek iso. Apa? Sing genah, setitik-setitik. Setetek. Heeh. Sa. Ya. Upama kowe dadi mayang. Upama terus. Nek kowe pas mayang ngono sebagai dalang perempuan iki anu apa? Kendalanya apa? Oh, dari dalang wedok ya? Ya susahnya tuh kalau penontonnya itu loh mas. Kalau cowok kan gini ceto ya, penontonnya neng buri kan, corone kita hadap sana, tapi penonton di belakangnya. Kalau aku yang dalang tuh enggak, penonton tuh pindah ke belakang, clear kabeh. Lah kok iso? Lampuh takon penontonnya, ardo ngopo kok neng buri clear gitu. Burung cah cilik-cilik itu ya, sukanya kalau ini kan biasanya di Jawa tuh ada sajen kan di depan itu. Nah itu sukanya kalau cah cilik ketoknya kayak jupo-jupo sajen tapi jangan yompo makanya sikilku sok ngene-ngene gitu loh. Jangan gitu. Oh gitu. Kendalanya itu. Selain itu juga sabetan. Nah, sabetan ngopo? Kalau sabetan cewek itu susah, Mas. Lah kenapa susah? Ada yang menghalangi. Kalau sabetan kan gini kan, ada yang menghalangi. Jadi nggak bisa los gitu. Tapi nek ngeprak gitu banter wong wedok ya. Oh, nek ngeprak cetok banter wong wedok. Ora nek ganjelane wae. Nggak ada yang halang-halangi. Gawa speaker. Ya lucu iki. Yen rino banget nglang ganti sambung kumong wanci ratri karya usada Kurang Suwondo, monggo sambung panci dalu, Mbak. Sing gedhe banget berambang kemas bebujangku sejantung hatiku sambungku mengwajib
Gonggo Minang. Sae niki. Nggih, apane sing sae? Lah niki piyayinipun istilahnya niki mboten kok ngenteni Mbak Elisane napa ngenteni napa-napa niku mboten. Ning sing utama niku berarti niki pancen bener-bener cinta kalih budaya niku nggih Piyai Bangun Mulya niki. Nggih, mugi-mugi untuk tahun depan nggih lebih di ngrembakake meneh nggih, Mbak. Amin amin. Nggih. Wayangan melih wong dalang mriki nggih kathah, mboten kudu kula. Tenan. Nggih, kanca-kanca dalang menika ingkang Kathah ya, Mas? Hah? Banyak. Banyak sekali, Mbak, yang ngasto gender itu juga dalang. Nggih, menika Ki Sukir. Nggih. Tondo Gamelono. Ya, Mas. Menika kakang kula barep. Sing ngasto gender. Saya pundi malih. Sing ndemung menika niku nggih dalang. Dalang. Ki Adi Swasoma. Lajeng sisihe menika Ki Ferdian Trisangga menika sarjana seni isi Surakarta. Wah, jos. Nggih. Lajeng sing sisihe sing lemu sing lagi mangan niku nggih dalang menika Ki Payudili. Dalang sedanten iki. Nggih, menika Malang Chinese. Oh, nggih, Nggih, saking dados Malang. bapakipun Malang, ibunipun Chinese. Oh, nggih. Dan wayangane ampuh, wayangane hebat. Wah, ditunggu. Nggih, hebat meleh nek mangan. Nggih. Lajeng niku sing bunang penerus niku nggih dalang. Kula klambine beda dhewe nek nabuh mau padha kancane. Oh, nggih. Sok, asing bintang tamu kan nggih. Ki Mangku wanita menika. Kok apik gelare. Sing gampang menika, wah niku pun dalang pengruatan, Mbak. Oh. Nggih isu-isuan mengke nggih. Mbak Ilsa anu dawuh Mas Petro. Nggo tombo kangen kalih kanca-kanca, seneng nggih sowan mriki malih nggih. Ya amin, seneng banget gek sesuk ben sowan mriki malih. Semoga nggih mboten harus saya, tapi nggih dilalah jadi tenan aku beneran. Yang namanya sinden itu tuh juga ada masanya, Mas. Jadi nanti juga muncul lagi yang muda-muda, nanti bisa meneruskan jadi dari generasi ke generasi. Saya nanti juga udah jadi penulis, mamanya apa dadi dosen, langkung muncul meneh adik-adik iki dadi bintang, ngaten to, gentian. Dadi ra kudu aku. Kok sik upama kowe dadi penulis, dadi apa nih? Dosen. Terus upama kowe tak jadikan yang kedua piye? Idi. Kose to. Kose to. Aja salah tampa sik. Idi. Kose aja salah tampa sik. Kok dadi sing kedua? Maksud saya langsung kesenak, Mbak. Yang kedua di kartu keluarga saya, ngono lho. Aja beda keyakinan awak dhewe. Iya, aku ngayal gelem kowe ngayal apa to? Yakin kok. Aku ra yakin kok awakmu. Nggih niki ketombo kangenin apa? Ajengan ada yang diminta Kak. Sonten mau wonten tembang Banyuwangi, Sumebyar. Oh, Banyuwangi. Sumebyar. Sumebyar kula dereng saged dan Sumebyar. Linune napa? Ya umume nggih Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi. Gua asal-asalan karo Bawa. Hah? Karo Bawa. Nggih. Niki langsung ngadeg iki. Iya. Ora halus-halusan dulu to, langsung to. Langsung main kasar iki. Wah, celak. Pepet to. Duduk napa berdiri? Berdiri. Saya tak tarik sik. Pak, Mbak Arisa berdiri napa lenggah? Berdiri napa lenggah? Berdiri napa lenggah? Lungguh apa lungguh? Panggah ngadeg kok ya. Ngadeg, jumeneng. Oke. Super power Mbak Elisa itu setiap malam pentas tapi luar biasa. Wah, orang duwe kesel. Ya dilalah tuh yang bikin ono energi itu ya ketemu sama masyarakat, Mas. Jadi dongane ketemu masyarakat ki le merancang acara biasanya udah berapa bulan, berapa tahun. Jadi kalau kita itu ketiban sampor istilahnya diminta untuk menghibur nopo gayangke suasanten ya sebisa-bisanya tetap ceria, memberikan energi positif untuk masyarakat yang udah membuat acara sedemikian rupa. Ngono kok masyarakat ora kon jatuh cinta sama kamu. Piye to? Coba pake kuwi sing lenggah ning kono iki ket mau ki nyawang kowe wae.
Nyawang ya. Pak Camat durung kundur nggih. Masih loh. Masih lenggah. Masih loh. Kok kayak kuat deh, kuat. Ini tadi WA saya, Mbak. Ya. Mas Dalang, saya tidak pulang sampai bubaran. Wih, mantap. Mau nganter Mbak Elisa ke Speedboat. Wah, oke, dijamin aman ini nanti. Ya. Haha. Wes, Jan. Loh, Mas Gareng. Siap aku anggere petuk. Dewe wae Mas Gareng. Krungu kowe iki wis mak teratap. Iki gak bagonge mau wis oleh isih kok. Bagonge meh wayang kuwi mau wayang wong. Bagonge lho tese lho. Mesti kecer. Kok rene kancane ana san. Wah, ya kecer terus lah. Wong gede sakmono lho ra ketok. Nah. Ya ngono. Piye Mas Gagak? Ora rumah aku meneh ngadeg aku kuwi dodok ngono ku ya ngadeg aku kok. Dodok kok ngadeg? Takon aku lho. Kandhane kok. Oh, ya ngadeg. Ya ngadeg kok mau aku. Ora kesel. Ya aku ki nyawang dirimu kita kok mburi ki ya ngadeg. Oh, ya ngadeg. Iya. Ngadege ket mau nganti saiki. Ya kuat. Ya kuat kok. Kandhane kok. Mangga. Sabar, kowe sing ngadeg-ngadeg ku ya sabar, aku sik tak ngatasi. Ora mau ngadeg aku ngadeg merinding iki. Oh iya kok iso berinding ngono ya. Lha dan aku nek krungu suara. Aja rasa dicedak-cedake iki kok telek cecak iki ireng putih. Ayo. Wong kono dojen es telu e. Nyaram yai noswan tara. Gong. Dalem. Piye? Piye? Menurutmu Mbak Elisa piye? Suarane piye? Situ. Suarane ya udah banget tuh. Anu piyayine cantik apa tidak? Ya mempel ki mau nek sampean ngomongi kedua nek aku ya bertelu ora apa-apa. Kok sik ditakon urung dibangsuli kok krebok liyane. Ya aku langsung menjerumus kok ya. Cantik apa tidak? Pertanyaan yang sangat bodoh. Gimana dijawab itu cantik apa tidak kok malah pertanyaan yang sangat bodoh. Wis ngerti ne barang kaya ngene kok ditanya cantik apa tidak ya apa ora. Jin, apa dalange ngantuk apa piye? Wong aku ngantuk tak jawab ngene. Jawabannya apa? Jawabannya apa? Apa cantik apa tidak? Cantik. Nah, ngono lho. Jawaban tinggal Lah A ngono karo B. ya. Dadak aku kon makili lho kowe iki jan. Aleman. Ya, Aduh. lanjut ya. Pianyu wangi kalan guna wetan upama tumpakan ngono Mbak Elisa iki apa? Aku ora mau tumpakan ki mau aku tak ibaratin lu kaya kereta. Kereta apa? Ya kereta sing dawa kuwi. Kereta Jawa. Cara motor kemana? Cara motor Ya apa? aku nek motor-motor aku mau nek nyimak suaramu kuwi lho kaya kereta dawa ngono kuwi. Oh, kaya Terus kereta. imajinasiku mengatakan kowe iki nek adusi keramasnya apa campomu?
Nek adus Nah, keramase. ya kok suaramu iso apik ngono kuwi? Lah kok apa hubungannya sampo karo swara ki hubungannya apa? Hubungannya untuk Ya kuwi lho. Aku nek nang amu kok iki nek aduske ya ora sampean apa-apa sing penting ana sabun ngono kuwi. Sabun tak kucek-kucek ngene iki. cara Mbak Alisa kuwi dadi kembang kuwi dadi apane? Aku ya dadi tawone kok. Kok iso dadi tawon? Wah iya lek kembange muncul ngene aku sing ngentop. Ngentop. Cerdas. Papa aku dadi anu dalan ngono. Dalan. Aku Ayo. ya aku tak dadi deglongan. Ben apa? Ben apa? Ah. Ya ben mapan. Oh. Papa aku dadi kompor. Hah? Dadi kompor. Dadi kompor. Kuwi dadi apa? Aku dadi kuwi Apa? tatakane. Oh, tatakane. Heeh. Ben iso mangkring. Ya iya mendine mangkring aku. Nek upama Mbak Elisa kuwi dadi ambulan, kuwi dadi apane? Lah yo. Ha iki pertanyaanmu kok njremut ngono harar kowe iki. Papa aku dadi ambulan kowe dadi apa, Gang? Aku sing dadi wiu. Ayo, ngopo jebak pertanyaan kaya ngono. Rumangsane kok tambah wong ki tambah harar ngono iki. Mangga. Kang kalewiat lewiat belambiangan aja takon sesasana kang disangga dana apa cek apa cek Teko sing penonton yang ngono kuwi Ya. sing kira-kira sing nyimak tenan dengan suaramu ku sing ngendi? sing nyimak tenan Heeh. sebelai simbah iki lho sik Simbah, pakai wis kok motoan ngadep ngadep. kacamata Ya sing ngadep anu tela Nah. anu kiri plafon iki to. Ya kuwi Nyimak. sangat menikmati tenan karo suaramu. nah karo merem Lah pokoknya ya karo merem kan sedakep ngene kok apa ngono kuwi. tanah India ku meliare Taman Sari Nuswan Tara Mangga, Cok. Belambiangan Gumelareng Taman Sari Nuswantara belambiangan Gumelareng Taman Sari Nuswantara Yap. Mangga, Cok. Gerajakan Banyuwangi dados. Gerajakan Banyuwangi
sirsiran nambi gandengan gandeng asli sirsiran nambi gandengan gandeng asli Banyuwangian. Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Mumpung masih ada waktu, monggo menawi badhe apa kae mau? Oh iya, masih ada door prize. Mumpung masih banyak yang lenggah. Ngantek lali ya aku ya. Arep kok go mulih neh. Nah, dicekel ya Mas Bagong. Ini ada door prize dari Sabita namanya. Mas Bagong dipegang itu Mas Bagong. Cekel dulu tuh apa kira-kira apa woconen? Oh, dipilih. Woconen. Yang jauh mendekat, yang dekat merapat. Yang dekat merapat, yang jauh mendekat, karo tak jupuk duite. Kowe diwaca dulu apa Ada itu kita apa? punya barang ini baik sekali untuk apa ini Mbak E? Iki nggo bakso. Untuk ya, bakso, premix untuk apa? bakso Nah. iki. Sabita sahabat ibu kita, iki iso nggo bantu bikin bakso, ono premix bakso, ono tepung sagu aren, ada juga ini bumbu masak ya. Semacam itu ya, bumbu masak rasa sapi menikah. Terus ada lagi ya ini buat bakso karo micin juga ada, namanya Sabita. Nah ini mempersembahkan ono duit 1 juta rupiah untuk 10 orang. Iki kok iso kudu jawab pertanyaan. Yo, iki sapa sing wani maju? Kalau dijawab kowe mbok sawangan dalange kuwi lho. Kenapa? Bingung ya bengi iki. Ngopo kebingung? Lah iki konsepnya apa? Aku wis WA kok. WA-ne dalang iki wis mlebu WA aku. Konsepnya apa? Lah kurang nih. Tadi nek gampang wis karek tak Berarti WA. aku begini sing ngahingi no. Terima kasih. Ya wis tak ewangi. Iya. Ini tadi ini ya. Ada 10. Tak hitung nggih. Monggo yang berani maju ke depan iki aja langsung kabeh ya. Tiga dulu, tiga. Yo, Tiga aja orang. kabeh sisa aku loro. Hah? Sisa aku loro apa siji? Kowe arep melu jawab, Gong. Hah? Arep melu jawab. Mbak Pertanyaannya gampang aja. Pertama, Monggo 3 orang. hari ini ulang tahun desa
Bangun Mulya yang keberapa? Siji. aku Ya maju sing iso maju Maju, kayak angkat tangan, 1.000. angkat tangan. Terus yang kedua, siapa yang tahu namanya Pak Lurah? Maju. Aku nah. Gampang toh? Yang ketiga, yang tahu namanya Pak Camat. Maju. Monggo, Ya. monggo. 3 orang dulu. Ayo, yang merasa ganteng maju, yang merasa cantik maju. Ayo ini persembahan Sabita yang bisa maju lumayan loh, tuku berambang. Lumayan lho. Monggo Bu. Mboten saya isin-isin. Ayo, Maju. Ah, mboten saya isin-isin. Sinden ya boleh, yoga ya boleh, yo tak bebaske iki. ayo Bu, nek rasa munggah tak unggahi Bu. Jeng. Wah iki bumul ini, aku Hah? udah kenalan aku. Bumul kan? Iki omahe adoh iki mesti iki. Daleme tebih. Aku bedek, daleme cedak. Adoh, Kok iso ada? tebih. Cedak. Yang betul aku, nek tak kira-kira. Nek kowe adoh mergane Adoh. ngopo? Mergane? Ya maksudku ki ada di mata dekat di hati. Nih, iki cetok cedak jenenge we mul, mesti mulya, mesti iki mergane ana ning desa bangun mulya. Bener mboten, Bu? Jenengan dereng tanglet kalih kula sinten namane kok Ya ya ngawur. Bu, jenengan namine sinten? Lo jare mau wis kenalan. Wes, iki tak baleni. Kan penonton nggak tahu. Bu, namine sinten? Sinten? tanggoku jare tanggo cedak. Pripun Bu? Sios boten niki jawab niki mawon sakniki. Ini desa namanya desa apa? Ulang tahun yang keberapa? Desa Bangun Mulya ulang tahun yang ke-15. Wah, kowe Alhamdulillah. Loh, gampang toh diomongi gampang kok. Kok ora do semangat toh? Salaman. Ya, makasih ya Bu. Siap. Pertanyaan kedua, yang tahu namanya Bapak Kades kita. Siapa nama Bapak Kades? Ayo. Itu Mbak, Bang itu. Maju Mas. Maju. Loh, ini le. Ya masing ya yang merasa ganteng rene ya. Kowe rasa melak-melak lek tepung. Kowe ora duduwan aku. Ora usah melak-melak. Ora usah melak-melak. Iki khusus sing nggo ganteng-ganteng serene iki. Halo, wah iki sih masih muda, namanya siapa? Wijaya Putra Wijaya Putra, rumahnya? di Bangun Mulya Jalan Sepakat. Bangun Mulya Jalan Sepakat. Berarti tahu dong Pak Kades namanya siapa? Siapa? Pak Boyran. Siapa yang jelas? Anu lupa. Iya yo, jangan grogi, mau wes bener bahasa tak baleni grogi. Jangan grogi. Mas. Siapa? Nek jawab nyawang ojo nyawang Elisa. Ya, lihat kamera aja, lihat kamera. Kalau nggak kuat lambaikan tangan ya. Oke. Lupa sudah. Pak. Pak, Pak Boyran. Iya betul. Kowe nek ditakoki sing tegas, aja kaya aku mau, aku tak sampene Pak kepala desaku Pak Boy. Ngono kuwi. Boy. Aku disumpahi karo dalange kuwi. Yang lengkap lah. Kowe kuwi nek sing apa sing mbok jeneng ora trima kowe piye ngono kuwi? Dari Pak Boyran, betul. Terima kasih. Terus kita. Wah, kena gotok udut. Lumayan. Sinten? Pak Boyran. Ora apa-apa. Yang Kowe arep lali ora apa-apa wong duwe mbok cekel wis anoke. yang tahu namanya Pak Camat. Ayo kowe. Mana? Maju. Ayo maju, cepat. monggo yang tahu namanya Pak Camat. Sing ora ngerti ki yo nek kok bojone mesti ngerti. Yang tahu, ayo maju. Yo, Lho iki wajane Masih, piye to? nggak ada yang tahu ya, Mbak. Nggak ada yang tahu. Ganti pertanyaan. Ya, ganti apa? Oh, Sik kuwi aku lho kuwi. oh lah iki. Kuwi Pak Ada. Kadusku kuwi. Beres. Apa ini memang bebas buat siapa aja Oh, boleh? Boleh. Boleh sekali. Usia 50 ora apa-apa, sing penting iso ngatasi. Oh iso ya Pak. Siapa Bapak Camat kita namanya? Siapa ya mau? Kowe rasa melok dagel ngene iki. Aku orang dagel, aku melayani ngombe kopi iki jadi nggak konsen. Namanya Pak Boyran tadi kan kepala desa. Ya, Ini yang sama. ditanyakan sama Pak Ajeng, Camat. Cok. Aku ratakan kowe, Ajeng. aku iki lho. Ajeng ten pundi Ajeng. Elisa. Elisa. Coba Siapa? namanya Pak Pak Camat. Camat. Ahmad Yani. Iya, Mana betul, Pak Pak Camat. Pak Camat yang mana? Pokoknya Ahmad namanya Ahmad Yani. Yani. Aku pernah lihat tanda tangannya Ahmad Yani. Yes.
Alhamdulillah. Makasih, Pak. Oke, sip. Ya Allah, nyekel Gampang, Pak. akhirnya nyekel ya. Oh, jane iki mau satu saiki masalah carry sing penting nyekel. Iki mau bang apa sing kenal karo Pak Camat? Ah? Kuwi sing bendina runtung jaluk tanda tangan ya wong kuwi. Oh lah ya ora Lah, ya, apa-apa. urusan Kan dengan cara ini masyarakat menjadi kenal, ngono lho. Nanti ora apa-apa. Pertanyaan selanjutnya Mbak Elisa Pertanyaan selanjutnya tentang wayang ya. tentang wayang. Iki jenenge Bagong. Sing loro kuwi jenenge apa? Yang dikering, kelir. Ayo maju. Ini kok Mbak Buri. Ayo maju cepet, maju cepet. Iya. Ada dua tokoh yang dikelir ini namanya apa dan apa? Gampang aja. Iki lho. Oke, namanya siapa nih? Adi. Oke, tahu nggak yang tinggi atau yang pendek? Pilih yang mana? Satu aja, nanti yang satu jawab yang lain. Yang tinggi apa namanya? Petro. Betul. 100.000. Gampang. Wah. Lumayan Oke, Mas. sama-sama. Yang Lumayan. pendek namanya siapa? Maju Pak, maju Pak. Maju Pak De. Wayangnya yang tinggi namanya Petro, yang Yang ini apa? ini Yang ini namanya Soleh. Ini dulu Pak, ini dulu Pak. Nah, ya. Yang pendek namanya siapa Pak wayangnya? Ini Bapak siapa dulu? Sorry. Untuk Pak Yanto dari Bangun Mulyo. Oke, Bangun Mulyo. Yang pendek itu wayangnya namanya apa Pak? Gue benar, biar semuanya dengar. Garing. Yes, betul. Ya lumayan Pak De. Lumayan nggih. Lumayan. Kena gutuk anggur. Gue lah dalange kira. Pertanyaan selanjutnya tentang gamelan ya. Tentang gamelan. Tentang yo. gamelan. Yang tahu ini namanya gamelan yang paling depan ini, yang di belakang dalang ini namanya apa? Yang Yo. tahu maju. Singki. Ayo maju, cepetan. Pak Jajan rasa kowe oleh hadiahku bangga hadiahku Pak. Oleh duit kok bangga nggo nyawer neh balik neh ora usah. Apa Pak? Namanya Ya. Pak? Saipul. Saipul. Apa Pak jenenge Pak? Ngerti Iki. ngerti iki. Sing niki. Sing ning ngarep iki sing mburi dalang. Betul. Gender. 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 Kalau yang itu yang di yang ada naganya itu, yo masyarakat iki udah. Cek Mbak iki sing kono karo dok gimana? Apa? Sing kono apa kuwi? Kuwi sing njaluk kuwi cok padha semangat, tapi iki penabuhe ra semangat blas iki. Kono kuwi njaluk sepote jaranan ya. Iya jane ngene iki ya karo dicampur musik ngono kuwi ben kesane Ya, bar iki lho mung tinggal sithik. bar iki lho Mas, sabar. Ya, namanya Mas Ari. Apa tuh namanya yang sana? Hah? Gong. Gong kurang. Kempul. Ya, oke. Weh. Kowe namung Isih telu ya, iki engko nggo sinden-sinden karo Namun kowe Yoga. kegero karaoke wae sa. Yo penak kok. Jenenge wae bagi-bagi duit. Oke, sekarang lanjutnya apa? Mau nyanyi apa dilanjutkan untuk sinden bapak Kesan rebutan? mae. Bapak rebutan untuk sinden sama Yoga. Ya wis, Ya. cepet-cepetan. Sing tak tawake mau jenenge apa? Ayo. Yang tak tahu Ada. iklan ini tadi namanya apa? Produk yang tak bilangin tadi namanya Hei. apa? Sabita. Ah, engko ora entuk langsung jawab. Ayo Modalnya sinden dulu rebutan. sinden. Sinden maju. Maju ayo, maju. Sapa sing wani maju? Sing wani maju. Ayo sindene. Ayo maju. Apa namanya? Namanya Sabita. Modal. Sahabat iso ya, sahabat ibu kita. Nah, kuwi produknya apa? Ada gula, tepung, Tepung sagu. ada micin. Ya tepung, bumbu bakso. Yes, oke. Ngene, Wak. Gampang kok. Lah pertanyaan ki mau jare rebutan. Ah, Lah aku rumangsane aku sudah merebut kok ya ora oleh ki. merebut dengan tertib. Ning dindi ngacung. Aku Dulu ngacung baru kau. ngomong gitu loh. Tekang ngeser aku ya wis ngacung. Oh, wis ngacung. Lah, wis ngacung. Lara ketok acunganmu cilik kok. Piye iki? Bagaimana aku bisa merebut hatimu? Piye carane ben ketok ngono? Lah ya seperti ini kan pilih dia, pilih kasih seharusnya saya ya di nganu Ya toh tak ya. kasih kamu ya Heeh. pertanyaannya. Oh, mesti angel iki. Siapa presiden Turki? Pak Kidi, Jenenge dalange wae, jenenge dalang. bilangnya Ayo. ya anu kuwi. Bala Seba. Ayo ngerti ra? Mas Wahyu.
Sapa Wahyu sapa dawane? Wahyu. Wahyu Sri Kuncoro. Nah, Wahyu Sri Kuncoro. Oh, ngono iki susu Wiyaga, sekarang Wiyaga. Bagi loro ya. Wiyaga. Bagi loro ya. Bagi loro. Wiyaga yuk yang berani maju ke depan. Pertanyaannya Kerry. Ayo. Kerry dhewe iki. Ayo. Ayo. Kerry dhewe. Ayo Pak, maju sih. Maju dulu lah. Baru nanti pertanyaan. Ayo. Yo. Gitu loh. Alaki yo pengen nyedai Elisa lah modelmu. Gak apa-apa lah. Ayo maju-maju. Jauh. Nama dan asal. Wayudi. Wayudi dari Balikpapan. Balikpapan. Aslinya Jawanya ora. Pertanyaannya dari Pak Dalang. Ayo Pak Dalang, kei soal sing angel. Oke. Sanggup? Sopo dukun pijet petung? Ojo nih. Jawaban. Pak Mukidi. Iki bener ora? Betul, kuwi ngomong komplek B. Oke, terima kasih semua. Kisko Sabita, terima kasih. Nggih, Mbak Wes yo Sasa. gak nyanyi. Sudah semua? Udah. Oke. Udah. Untuk kenang-kenangan teman-teman di Bangun Mulia Mbak Elisa, Ya. kasih tinggalan lagu di sini. Oke. Dan satu kali lagi bawa untuk lagu dangdutan. Monggo. Oh, apa ya? Ini di bawah nih saya. Nih. Tak bawani Sundo ya. Oke. Pelok. Belok 6 apa belok barang? Pelok inggo bajing loncat tapi nanti tibone apa manut lah ya. Manut jenengan. Ya, buat kenang-kenangan teman-teman di sini. Pelok 6 ya. Dhuwur. Gunung Galunggung kabangku Gunung Sumedang Katujang Talaga Sungkawayana. Mbak Elisa, Apa? dulu SMKI mana? Aku gak SMKI, Isi, sekolah biasa SMA. Terus isi Isi Yogyakarta. Pedalangan. Pedalangan. Ya. Nah, ini membuka kesempatan nanti yang ngerapokin Mbak Elisa lagi, ampun kan nyinden, kan mayang sisan. Oh ya, itu Iya. lain kesempatan. Moga-moga naik kesini lagi ya, aku tak ambil cuplikan pengen ya. Sing penting sing numping aku. Weh, konco pengen ingin rembecik di tengah gua jujunan tadi Mriki enten piyai Sunda napa mboten nggih? Mriki wonten. Oh nggih, syukur menawi wonten. Dadi ana sing ngerti artine. kira-kira apa ya? Aku ya nggak tahu loh, cuman nyanyi juga tapi nggak tahu artinya. Tarim, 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 tarim maraga wayana nganci, Senenganku iki. nganci di negara ati Sunda. Ya ini apa Mbak? monggo mau yang dangdut apa yang jaipong apa mau jaranan tambal tambal ban ya sama temen-temen no ben iso joget ngene-ngene gitu. Monggo lagune napa kangge kenang-kenangan teman-teman Mbak? Nggih.